Abi Fairuz Channel. Kaumnya Nabi Musa itu iman nggak kalau Musa sebagai Nabi? Nggak, jawab saja. Iman kan? Ya saya ulang lagi. Ini kaumnya Nabi Musa yang iman. Kaumnya Nabi Musa itu semuanya iman kalau Nabi Musa itu Nabi. Ketika Nabi Musa memberi penjelasan detail tentang Baqarah, kan pertama innallaha ya'murukum an tadhbahu Baqarah. Terus minta penjelasan mereka, itu Baqarah yang apa? Dijawab la faridu wala bikr. Terus warnanya apa? Innaha baqaratun safra. Lalu Baqarah yang pernah dipakai kerja apa enggak? Baqaratul la dalulun tusirul arda wala taskil hats, yang belum pernah dipakai kerja. Kemudian terakhir mereka mengatakan qalul ana ji'ta bil haqq. Qalu padha ngucap sapa kaum Musa, mulai ngucap ngene, al ana ing dalem saiki ji'ta rawuh panjenengan bil haqqi kelan kebenaran. Baru kali ini engkau benar, sekarang ini kamu baru benar. Itu kan kafir. Berarti ma madho mim Musa itu tidak benar. Itu bahaya betul kalau dikatakan orang mukmin pada nabinya. Kan misalnya mengatakan ya Musa baru ini engkau benar, berarti di masa lalu salah. Dan meyakini nabi salah adalah kafir atau murtad. Maka seperti ini harus ditakdirkan. Semua tafsir menakdirkan qalul ana ji'ta bil haqq bil haqqil wadih, apa? Bil haqqil wadih. Baru ini, sekarang ini baru engkau menjelaskan kebenaran secara gamblang. Artinya kemarin-kemarin engkau yang membawa hak tapi samar-samar. Sekarang jelas. Tanpa sifat al-wadih maka kaum Musa menjadi kafir, karena sama juga mengatakan kamu sekarang benar, dulu-dulu tidak benar. Makanya di sini harus ditakdirkan apa? Qalul ana ji'ta bil haqq ayil haqqil wadih. Itu lihat di semua tafsir seperti itu. Kalau ada mufassir tidak nafsirin nabai al-wadih, ya berarti ra mufassir, ya wong goblok tapi nulis. Oh, bahaya. Nah sama di kitab Muharrar itu ada beberapa kesalahan takbir dan itu dibenarin oleh Imam Nawawi. Misalnya bilang kalau dalam tubuh, ya misalnya ini Imam Muharrar bilang gini, oke, kamu nggak apa-apa, semuanya pakai air dan harus pakai air, namanya wudhu semuanya harus pakai air. Illa ayyakuna fi udwika, misalnya fi udwika, kecuali illa ayyakuna fi udwika misalnya jurhun atau syainun misalnya, atau illa ayyakuna fi udwika damun. Nah, khawatirnya Imam Nawawi kalau sekedar catu menjadikan orang boleh tayamum, kok nang catune mau pukul sithik. Nah, atau misalnya gini, orang boleh tayamum kalau ngalami syainun, satu cacat. Ternyata yang cacat ginjalnya. Nah, makanya Imam Nawawi harus berkepentingan nambahi zahir, karena kalau yang cacat ginjal tidak ada hubungannya dengan tayamum. Apalagi yang cacat otaknya, gitu. Kan stres gitu. Atau sarafnya gitu. Nah, atau yang cacat nasibnya gitu ya, itu kan. Nah, seperti ini kan mau tidak mau Imam Nawawi itu khawatir kalau anak-anak Mahat Ali ini syainun fahis tidak ditambahi zahir. Jadi kira-kira seperti itu. Jadi ziyadatul lafzah, kata Imam Nawawi, sekali saya menambahkan satu lafaz maka harus kamu ikuti, karena fala buddha minha, karena itu satu keharusan. Sama seorang mufassir harus menambahkan dalam qalul ana ji'ta bil haqq ayil wadih, karena tanpa penafsiran al wadih berarti kaum Musa meyakini Musa fima madha adalah yakdzib atau kadzib, karena artinya apa? Sekarang kamu baru benar. Mana kira oleh menurut Pak Haris, Pak Haris saya alim, berarti bisik-bisik bodoh. Nah, kalau itu tidak kafir, ya banyak dia tahu bodoh. Maksudnya zaman kecil itu. Oleh nih, oh Pak Haris saya payu rabi, itu boleh, karena dulu kemarin-kemarin tidak payu itu boleh. Jadi boleh. Tapi Pak Haris tetap meluruskan, oh ora payu, kangelan milah lah. Ya orang boleh lah membela diri itu boleh, karena Islam mengajarkan izzatun nafsi, orang itu harus punya harga diri. Jadi harus bilang kalau kemarin bingung apa? Memilih, bukan karena ndak payu. Lho kula dikonco goblok iku pintere ra karuan. Gus kula niku goblok, kena apa? Mbah kula niku goblok, Gus. Nak kula luwih pinter ketoke ora sopan. Repot. Mulane kula sakniki mbek wong goblok tambah takdim. Jangan-jangan mereka milih goblok itu ikhtiaron secara sukare, takut gak sopan sama bapaknya, sama mbahnya. Kan mbahnya gak alim, bapaknya ada alim. Kok aku alim ketoke kok gak sopan, Gus. Ya bagus lah. Jadi ini bela kaum goblok. Lah bapaknya maca mabadi ora iso kok putune maca mahal, itu kan ndak sopan. Ya setuju ya? Maksudnya sak wong goblok wis anggap ae ngono maksudnya. Asline ya ora ngono ya goblok tenan, maksudnya ini kan maksa-maksa ben ana harga dirine napa? Jadi ini penting saya utarakan. Jadi kalau dalam ilmu majas itu paling banyak itu majas hadats. Majas ijaz itu kalau dalam bahasa ilmu makna itu sama, tapi kalau di balaghah dibedakan. Ini majas ini, tapi ya sama lah sebetulnya. Jadi apa ya? Saya ini kan sering belajar balaghah, tapi juga belajar lisanul arabi. Saya juga belajar ilmu mantek. Nanti kelihatan ilmu itu mirip-mirip. Misalnya begini, saya tadi malam-malam apa itu? Sekarang hari apa ya? Malam Sabtu ya. Saya malam Kamis itu masih ngajar di Ma'had Al Sidogiri. Terus Kamis saya ngisi di Al Wahdah di acara Le Akhbas. Sekarang di sini, tadi saya di Kudus. Misalnya begini ya, orang seneng Quran ya, seneng Quran kajian dengan semua pondok Kudus, pondok kajian, seneng Quran itu kan fanatik wakaf karena diajarin oleh guru-gurunya. Sebetulnya wakaf itu memang satu keharusan. Cuma kelirunya kita, kadang nganggap yang harus itu wakafnya. Sebetulnya bukan wakafnya yang harus itu. Yang harus itu kepastian makna. Yang perangkat lunaknya mau tidak mau kita punya istilah, terus kita istilahkan wakaf. Sebetulnya kalau dalam disiplin ilmu balaghah itu namanya fasl. Ya, di balaghah ada kitabul fasli wal wasli. Kalau di ilmu makna namanya taktek. Taktek itu dipotong-potong. Nah, terus orang Quran menyebut itu wakaf. Nah, kenapa saya nerangkan ini? Karena banyak orang salah paham. Dikira wakaf itu satu hal yang sakral. Sebetulnya memang keharusan. Fala buddha, cara Imam Nawawi fala buddha. Misalnya gini, sama tak bedai ya. Nggak, ini relax saja. Saya tidak bedai Pak Haris, karena kalau keliru isi-isi guru kok keliru. Bedai sampean enak keliru pantas. Wong cek santri enak keliru kan pantas. Misalnya begini, kan nggak mungkin misalnya alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Coba kalau kamu baca langsung tuh maknanya begini, walam yaj'al lan ora gawe sapa Allah lahu maring Quran, ora digawe iwajan ing bengkok. Qayyiman ya ora digawe ing jejeg. Karena kalau dibaca langsung itu ada tasallutul amil alal ma'mul, berarti lam yaj'al juga mengamali lafaz qayyiman. Berarti Allah ora gawe Quran, ya ora gawe bengkong, ya ora gawe jejeg. Itu kan kafir betul. Maka harus ditaktek, ditaktek itu dipotong. Nah, orang tajwid menamakan itu sakta. Liyane asim itu wakaf. Sebenarnya sakta sama wakaf itu sama persis. Wong tajwid ae sing ngotot, nak rambekan jenenge sakta, nak bukan jenenge wakaf. Itu kan wong tajwid saja. Sebetulnya kalau orang makna itu kepentingannya hanya satu. Dan Allah tidak menjadikan Quran itu bengkok, berhenti, orang mutakalim ngambil nafas atau tidak bengkok itu maknanya qayyimah, jejeg. Karena orang itu kalau ditaktek itu pasti paham. Misalnya saya ngomong ke Haris gini, Riz kamu jangan beli bandeng di Pati. Terus saya jeda, Juwana. Maksudnya jangan beli di Pati tapi di. Kalau ngomong saya tak taktek loh, tak jeda. Riz kamu jangan rabi Zainab. Terus saya jeda Sri, maksudnya ngerabi Sri. Tapi kalau langsung jangan rabi Zainab, Sri, Martiah dan sebagainya itu semuanya masuk dilarang apa? Tapi kalau jangan rabi Zainab terus jeda Sri. Nah, kira-kira seperti itu. Jadi untuk memastikan tidak tasallutul amil yaitu walam yaj'al ke qayyimah adalah harus ditaktek. Jadi walam yaj'al lahu iwaja. Quran tidak dibikin bengkok terus jeda. Maknanya enggak bengkok adalah qayyimah. Apa? Jeda. Maknanya orang oleh Rabi Sri, orang oleh Rabi Zainab, maknanya Rabi. Ini kalau jeda. Sekali enggak jeda, ini ada tasallut. Jangan Rabi Zainab, Sri Martiah, apa. Ya itu mesti semuanya jangan. Lha ngono kok ora ro semangat ali, malah takok. Kena apa kok sakta? Mbah jare guruku ya sakta. Pokoke ngono. Oh tak boyong ora dadi mata. Jadi nanti wisuda Anda itu menjadi haram kalau tidak paham. Tapi nak paham iki ya rada halal loh. Yo sini-sini wong. Nah, begitu juga di surat Yasin. Karena qail awal itu bukan qail sani. Qail awal adalah mustafhim, orang yang tanya. Qail sani itu mujawib, orang yang jawab. Solusinya gimana? Ya ditaktek. Misalnya qalu ya wailana mam ba'atsana mim marqadina. Harus ditaktek. Ketika orang bangkit dari kubur terus tangi. Lho sing nangekno aku iku sapa? Mam ba'atsana mim marqadina. Sing nangekno aku iku sapa? Siapa yang membangkitkan kami? Terus Allah menjawab lewat malaikat, hadza ma wa'adar rahman. Kamu dibangkitkan ini sesuai janji Allah yang Maha Rahman. Tentu yang mengatakan pertama adalah sa'il, mustafhim, orang yang tanya. Tentu orang tanya itu tidak yang jawab. Maka supaya tidak jadi maqalu kaulnya satu orang, ditaktek. Jadi mam ba'atsana mim marqadina, sing nangekno aku sapa, terus dijawab hadza. Nah, kalau dibaca langsung maka nggak jelas ini omongannya siapa. Omongannya mustafhim apa omongannya mujawib. Jelas ya. Artinya wakaf sakta ini memang keharusan. Nah, karena kelasnya anak-anak itu nggak ngaji ma'had ali, pokoknya kayak cilik, pokoknya ngono so. Agar ono takok, kena apa bah? Pokoknya ngono. Lah saiki pokoke wis kudu mbok mareni, saiki wis ma'had ali. Nah, kenapa ditaktek? Karena qail awal itu mustafhim, qail sani mujawib. Nah, untuk memastikan itu ditaktek. Dong ya? Dong. Dong, alhamdulillah bebo pinter. Nak pintere jelas dulu sing bebo sih. Urutane kowe bebo sih, mantas sabab biqaumin fa huwa. Dadi nak urung pinter ya gaya pinter. Jadi umumnya wong alim kan serbanan, sakit wong serbanan perkarane yo mantas sabab biqaumin. Sing dituri ku pintere apa serbane to. Engko niru bahasa hal, niru alime kangelan terus mau niru serbane, wah matene wong. Ajane urutane niru alime sik, engko nek bar alim serbanan. Kesuwen Gus sing gampang sik. Sing gampang yo. Gampang di alim sik apa serbanan sik lagi alim coba. Tapi akhirnya nanti alim apa enggak ini yang niru serban ini. Repot ngomong, repot. Jadi harus diketahui. Jadi filosofi wakaf, sakta, taktek. Nah begitu juga misalnya Anda nulis buku sastra, itu juga gitu. Paling digenti alinea atau digenti baris. Misalnya ya Sri mengatakan dan dikasih tanda kutip. Terus setelah itu Zaid mengatakan masih di tanda kutip. Berikutnya kan dialek ini sudah asal beda baris berarti koilnya kan ganti. Asal beda baris berarti yang mengatakan kan. Ya kira-kira seperti itu. Nah, karena Quran itu adalah satu juz jadi satu, solusinya ya wakaf. Yang ekstrim ditulis wakaf lazim, yang gak ekstrim ditulis wakaf jaiz. Jadi memang seperti itu. Jadi menurut saya yang namanya apa tadi sakta, wakaf, taktek, fasel itu memang normal, memang harus seperti itu. Jadi tadi orang bangun dari kubur tentu bilang mamba'atsana mim marqadina. Terus Allah menjawab bitorikil malaika atau bilisanil malaika hadza ma wa'adar rahman. Gak mungkin kan orang yang tanya ngomong itu sendiri. Mereka kan yang dalam gambaran itu kan orang-orang kafir. Masa orang kafir ngomong hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun, kan gak mungkin. Nah karena tidak mungkin itu ditaktek. Hadza min kalamil mustafhim wa hadza min kalamil mujawib. Lah untuk memastikan gimana ya ditaktek saja. Lah taktek ini orang tajwid Asim mengatakan itu sakta. Ulama lain enggak, ya bilang itu waqaf tidak. Orang balaghah bilang itu fasal. Karena enggak ada perangkat huruf fasal, yaitu tidak ada waqaf. Dong ya. Gampang toh ilmu? Gampang berterang ora gampang. Mikir dhewe bloyor. Gak meyakinkan blas. Lah nak ora ngalim ora kesampaian wis pokoke anut wae. Kenapa sakta? Pokoknya hak. Murid bantah guru, gak sopan. Taklimu taklime ning ndi? Cara aku dadi murid, ilmune ning ndi, Pak? Guru kok main-main gertak ya ora tau ngono. Sembrono. Lah muridnya padha dene, wong rong wayahe kok takok. Wis, tapi zaman akhir ben ngono rame-rame donya no. Ben ngono rame-rame. Kulo sering takoki tiyang aneh-aneh, ora tak jawab. Angger potongane goblok nek takok aneh ora tak jawab. Pinter sik kok nek pinter takok aku. Lah nek pinter ora usah takok. Lah wong takok sangka goblok ku yo ngel-ngel wong. Ya mergo inna ma ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Mosok ana takok, dalile apa nek bar salat salaman? Hadise ana ta? Aku mulane kadang setuju gerakan cangkem elek setuju. Lho betul, itu yang cerita saya itu Ustadz Jakarta, dia itu Ustadz Sunni. Keselen ditakoki wong dalilnya apa orang habis salat salaman. Saya iki cangkem elek zaman pondok nganti dadi ustadz cangkem elek. Wong ditetir cangkem apik ra iso dene. Cuma iso ngaji sithik-sithik iso. Akhirnya datang ke saya, dia cerita. Kalau kamu habis sholat, boleh enggak ke kamar mandi? Misalnya kencing, boleh. Nyalain HP, boleh. Mereka yang menentang salaman tuh kalau habis salam kan nyalain HP, yang butuh kamar mandi, kamar. Oh berarti sing ora oleh itu salaman mbek wong mukmin. Jadi akhirnya mereka sadar, mereka itu kan lucu kan? Habis sholat, nyalain HP, gak ada hadisnya, nyalain aja. Habis sholat ke kamar mandi, ya gak ada hadisnya, ya ke kamar mandi aja. Tapi kenapa untuk salaman kok butuh ada hadis? Memangnya nyalain HP ada hadisnya habis sholat? Terus wong ngono-ngono iku diterangno iku ora kena, ya kudu cangkem elek. Maksudku ngene lho. Kowe lah tak warai hujah iku menawa ora paham. Kan sing wis karuan bakat kan cangkem. Ya sik kowe terusno karena ini. Yes dalile mau at-takabbur alal mutakabbir sedekah. Nyombongi wong sombong iku sedekah. Berarti terus ada nyangkemi elek wong cangkem elek. Wah ya repot ajarane ngono ya repot. Nah ini tidak ajaran saya, ini cerita fakta, ini tidak ajaran saya. Ajaran saya itu kebaikan, bukan seperti itu. Cuma ini ngomong ilmu saja, kok. Jadi kadang nih Pak Haris, nak ono wong darani ke rabi telat mergo ora payu, harus diluruskan. Bingung milih, harus diluruskan. Sampeyan yang ngono nek boyong. Kang, komodo ora tau dadi khotib ta payu pengajian, ijek tirakat, Kang. Ijek tirakat. Dhisik wali-wali iku sedurunge dadi kiai iku rialat sik, tirakat sik. Iku ngempet omong. Jadi kesannya kan padahal aslinya ora payu. Ya kan orang boleh lah menjaga harga diri itu boleh kan, harga pas-pasan kalau nggak dijaga kan jatuh sah. Aku dikonco gobloke ra karuan. Itu tiap musyawarah muin, habis musyawarah mesti ngomong ngene mbak aku. Sakjane kula wae iso Gus, kepen ngergani Gus-gus mawon. Sampai sekarang dia itu jadi kiai. Tiap tanya saya tuh belum pernah ngaku goblok. Kalau tanya hukum kan beberapa kali ada masalah dia tidak bisa jawab. SMS-nya ke saya masih sombong. Gus sakjane kula saged, tapi untuk jaga tawaduk tanya jenengan. Sampai sekarang tuh masih belum ngaku kalau goblok. Amit tenan. Jadi Gus sebetulnya saya bisa, tapi untuk jaga tawaduk saya tetap tanya jenengan. Amit. Ya akhirnya tetap tak jawab. Aku tak jawab, nggo jaga alimku, mulane aku tetap jawab. Mergo nek ora iso jawab jenenge bodoh. Mangkel wong. Lah iya, nggo jaga alimku tak jawab. Mergo aku nek ora iso jawab jenenge jaga bodoh aku. Wah, serempet sama pinter almang repot. Jadi kalau ada orang tanya kamu, dalilnya apa habis sholat salaman? Ya tanya saja. Mereka kan ya biasa habis sholat nyalain HP-nya yang off di on kan. Tanya aja hadisnya. Hadasana sapa Al-Bukhari, Al-Bukhari. Misalnya qala Rasulullah, jika kamu mau sholat maka matikan HP. Setelah selesai maka nyalakan HP. Al hadis riwayat Bukhari. Wis ono wa sahahul Albani. Waduh. Malah do Albani barang ribet kamu. Seribet ya. Cara kula urip ora usah ngono lah. Pokoke anggere gak maksiat wae apik lah bar apa. Nggih cara kula urip sanut Kanjeng Nabi sing gampang-gampang. Mal khuyira Rasulullah baina amrayni ilakhtara aisarahuma malam yakun isman. Ya sudah jelas hati Rasulullah tidak disuruh milih dua hal kecuali milih yang paling gampang malam yakun isman asal tidak mak. Ya urip wis gampang ae. Misalnya kepengen nyate, ya nyate, kepengen ngemi ya ngemi. Ini yang paling afdol, terus boleh hadis ini Bukhari. Apik di ya nyate, apik ngemi. Aneh-aneh. Apik di Rabi Zainab mbek istri, ya sing gelem aneh-aneh. Ora apa repot-repot. Mbak-mbak yang ngono apik di untuk ustaz apik dalem, ya sing gelem kok repot. Wah, milah malah kecewa napa? Kecewa. Kulo de kanca, Gus jare Kanjeng Nabi rabi iku di jamaliha wa maliha wa hasabiha. Tapi sing ngene iku ora gelem mbek kowe aneh-aneh, Bang. Kira-kira gelem gak yo ning wayu cantik pinter. Gelem gak kira-kira kowe? Aneh-aneh kowe. Kowe rabi wedok salat madhep ngulon wis. Bar. Akan repot. Ya amal ya gitu, pokoknya ma khuyira Rasulullah bena amro ini ilaktaro ay sarohuma malam yakun isman. Jadi Nabi kalau disuruh milih dua hal, milih yang paling gampang, asal tidak maksiat. Jadi sudah seperti itu, nyalain HP ya tidak maksiat. Coba apa artinya matikan HP kalau niatnya supaya gak ditelepon yang nagih? Bisa maksiat, matikan HP pun bisa maksiat. Coba kamu jajan sama seseorang mau nyaur utang atau ibu kamu sakit emergensi, ngerti nak adikmu yang peduli, kamu mau dingel-ngelo tentang ibumu yang sakit, HP kamu off-kan, maksiat gak ngoff-kan HP dalam kondisi seperti itu? Maksiat kan, karena kamu menghindari tanggung jawab. Sama mbok on-kan, oh jajan mbek demenanku, maksiat karena mengonkannya demi demen. Mulai ngaji fikih, on dan off itu gak ada hubungannya, tetap yang menentukan itu status fikih. Ora tau ngaji mahal yo. Terus kalau kacamata fikih kan gampang kan? Dalam kondisi darurat dan penting, kamu ngoff-an HP jelas bentuk tidak tanggung. Dan kamu mengonkan karena mau janjian demenan mesti demi mak. Jadi bukan di on dan off-nya, tapi status fikihnya. Maksudnya gampang, ilmu itu gampang. Sebenarnya gampang ya goblok itu. Makanya bener orang Madura, saya mau beli kitabnya Gus Ba sama kitabnya Bang Mun, 10 juta nggak apa-apa. Kenapa? Kalau beliau baca dengan kitab itu gampang. Makanya saya beli kitabnya saja. Jadi dia agar mau kitab raiso jadi ini salah kitabnya. Kitab yang dibawa Bang Mun itu kok mudah. Padahal aslinya ya podo wae, perkutake. Makanya kiai-kiai sering baca kitab pakai kitab baru supaya ora disangka nak pintere kok kitab sembrono wong. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi catatan itu kadang keharusan. Andaikan dalam ayat tadi qalul ana ji'ta bil haq kok tidak membuang sifat yaitu al-wadih, maka kaum Musa menjadi murtad. Karena berarti mengatakan ya Musa fi ma madha anta minal kadhibin, lagi sekarang kamu jadi orang benar. Tapi harus tafsir qalul ana ji'ta bil haq ay bil haqil wadih. Sekarang penjelasan Anda detail dan memaham. Artinya kemarin-kemarin itu ya sudah benar, cuma kita yang enggak paham. Makanya bil haqqi ay bil haqqil wadih. Jelas ya. Jadi itu harus tahu. Wa kadza ma wajadtahu minal afkar. Iki Imam Nawawi. Wa kadza wa kama la budda minaz ziyadah utawa kama wa kadza e wa kawujubil i'timad minaz ziyadah. Dadi wa kadza e wa kawujubil i'timad bi ziyadati. Ini rujuk model Mbak Zubair. Jadi artinya gini, termasuk yang harus kamu pegangi ketika aku membuat satu tambahan, mau te apa wae wajata kang methuki sira hu ing ma minal adkar sing pira-pira dikiran. Mbok pethuki mukhtalifan ingkang mukhalifan nggih. Mukhtalifan atau mukhalifan? Mukhalifan ingkang bedani lima maring perkara fil muharrari kang dalam kitab muharrar wa ghairihi lan yan muharrar min kutubil fikih sing pira-pira kitab fikih. Fa'tamid mongko kudu tetanggan sira hu ing ma mazidtuhu ngono wis sanut wae mazidtuhu. Jadi utama wajad tahu min ziyadati. Pokoknya seperti itu. Maksudnya Imam Nawawi gini, tak terangkan dulu, nanti domir gampang. Ad-domir fit. Yang harus kamu pegangi ketika aku merubah doa yang ada di Muharrar, doa atau wiridan, kata Imam Nawawi, kita Muharrar itu ya bikin wiridan-wiridan tertentu habis sholat. Tapi ketika saya meriwayatkan berbeda dengan yang di Muharrar, kamu ikut saya. Karena yang saya tulis itu yang persis di lafaz hadis. Muharrar itu mau meriwayatno bil makna. Sanut aku wae. Oh, kira-kira. Paham ya? Jadi Imam Nawawi itu nyarai kita Muharrar, tapi kalau Muharrar nyeritakno donga kok dongane modifikasi dhewe, jal-jalun lah misalnya. Wah itu Imam Nawawi digenti. Lah ketika saya mengganti itu bukan berarti saya niat balelo sama musonef, pancen riwayat hadisnya seperti yang saya riwayatkan gitu. Maka ikut saya saja. Yang Muharrar itu riwayat bil makna, kamu tidak usah ikut. Itu modifikasi hadis, kira-kira seperti itu. Dong ya. Lah itu soal rujuk terserah, pokoknya maknane ngono. Ya soal ad-dhamir fit. Malane fa'tamid mongko nyecelano sira hu ing ya hu ing kono-kono utawa hu ing ma wajadta min ziyadati napa? Ma wajadtahu min ziyadati utawa hu ing ma abdaltu min lafdzil muharrar. Wis pokoke sak uning-uningmu sing penting paham napa? Terus dari Imam Nawawi, mulane ulama dulu semua ulama itu pede. Kalau nggak pede kan goblok. Cuma ben pantes muni tawaduk, paham ya? Aslinya semua ulama itu pede. Karena dia beliau-beliau meyakini dia yakin benar. Lah alhamdulillah wong bodoh itu jumbo ambek wong tawaduk. Itu penyelamat betul. Jadi akhirnya kan nak bodoh sawangan meno tawaduk, napa? Nah, sini ya bodoh tenan niku aneh-aneh. Terus Dewi Imam Nawawi, kenapa kamu harus ngikuti saya, tidak ngikuti yang di kitab Muharrar? Fa inni haqqaqtuhu min kutubil hadis al-mu'tamadah. Wedene ngono. Fa inni mongko sak temen ingsun haqqaqtu wis nahkitno ingsun hu ing ma zidtuhu minal Muharrar atau ma zidtuhu alal Muharrar min kutubil hadis sing pira-pira kitab hadis al-mu'tamadah kang digawe cecekelan. Fi naqli fi naqlil hadis. Liktinai ahlihi krono oleh nenani ahli hadis bilafdi kelan lafat persisi hadis bi khilafil fuqaha hale berbedani para ahli fikih fa innahu mongko saktemene fuqaha ya tanu naiku tenanan sapa fuqaha ghaliban ing dalam kaprai muk bi maknahu kelan maknane hadis. Jadi jari Imam Nawawi nak wiridan ing kita Muharrar persis lafat aja mbonggo nganggo sing lafat wae mergo persis hadis. Ning Muharrar ku apa riwayat bil makna sanut aku wae. Paham nggih? Pede ulama kabeh. Nak kowe kan gak nggih ngapunten nggih. Nak kula maos kitab, nak leres nggih sange Allah, nak salah saking kula. Jare sing ngaji kok guri wis roh, nak sering salah. Ning karuan Allah ya ora bakal salah, dul ngono mbok omongno. Nak leres saking Allah mesti wae nak Allah ora bakal salah. Kula nak salah nggih ngapunten. Ngapunten kok salah kakean iki. Ngapunten nak siji loro, kakean ya prai dadi kiai anak-anak. Ya salah iku pantes-pantesan. Nah, misalnya sak Mahat Ali ya 5%. Nah sak aku ya 00, gue pantes-pantesan. Maksudnya gue pantes-pantesan nak menuso. Ya gue lucu-lucunan, nah aku menuso dadi ya. Ya tapi ya 00, sekian persen. Pak Haris ya pirang-pirang salah. Pirang persen biasanya nak maca kitab salah berapa? Ya sak Pak Haris loro aja pantes. Tapi nak maca mabadi ya Mabadi wis 2% iku bangkune. Nak maca mahali ya salah ya pantes lah 2% coba. Nak kangkang iki piro santrimu salah ana 10%. Ora kabeh ora pantes. Piro Kang? Salah biyen piro? Tingkat errore piro? Nak polling ning gone apa iku? PK apa polling ning kampanye apa jenenge? Lembaga survei. Iku margin errore piro? 2% ya? Masa kowe kalah mbek lembaga polling? 2% lho ya. Margin errore sampling piro? 2%. Masa kowe maca kitab salah iso dhuwur. Masa kalah mbek lembaga apa? Survei. Repot nih. Itu kali orang cerita santri guyonan, tapi guyonan nyata. Ono santri latihan ngaji, maca walam tardiman. Wih, sing ditakoki iki. Pak maknane lam tardiman apa? Gurune golek kamus, gak ono. Madatul kalimah lam tardiman. Kabeh kandhane ora kok. Sesuk gurune curiga. Kok gak ono ning kamus madatul kalimah kosakata apa lam tardiman. Diman. Jebule bab haid, macane walam taro daman. Diwaca. Akhire gurune dul iki macane iku walam taro daman. Dadi walam taro lan ora delok sapa mar'ah, ora delok daman ing getih diabrak walam tadi. Takok gurune. Gurune yo mikir, opo to? Golek. Yo entek kamuse nganti mati yo ora ono. Bareng sesuk gurune curiga, yo opo? Dek dong kitab apa delok. Ya ning takrib lho, kitab takrib lho jebule bab haid tentang walam taro. Diwaca diabrak kok. Ya rusak. Repot so. Lah kan nganti salah ngono innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya wis kematian Indonesia. Ya nek cak Mahat Ali kowe goblok meneh liyane. Ngono aku sekolah mbek Haris, engko nek ana Mahat Ali wisuda, aku aja udah. Aku serang niat teko. Mergo kula isin maksude kowe alim ya aku teko nek ora ya. Kula niku termasuk orang yang enggak suka seremonial, maksudnya iku ya nek alim alim ae ora usah wisuda. Karena setahu saya Mbah Mun ya ora tau diwisuda, Mbah Sahal ya ora tau diwisuda, aku ya ora tau diwisuda. Jadi kowe termasuk bid'ah. Lah aku takok, sing penting wisudane ta alime jawab. Alime apa wisudane? Ayo, sing penting wisudane apa alime? Tapi ora apa-apa wisuda. Tapi aja arep-arep aku teko. Pokoke aku nak nganggur, atiku lega ya teko. Tapi ora niat ngekrori kealiman. Delok lucu-lucunan dunya ae. Maksud saya gini, kenapa saya ngomong ini? Biar sampean nggak terjebak sama acara seremonial. Jangan karena Anda pengurus MUI merasa alim, jangan karena Anda pengurus NU merasa alim. Ya yang alim betul, lainnya itu seremonial. Supaya kamu tetap sadar gitu. Jadi seremonial itu tidak bisa mengganti hakikat. Kayak rabi, resepsi itu sudah kepayu rabi, ora penting. Yang penting setelah rabi itu melayu gak bojomu itu saja yang penting. Jadi makanya nanti kalau ada wisuda ya wisuda saja. Ini yakini itu seremonial. Tapi yang penting itu kamu harus tetap alim. Ora bar wisuda gak tau sinau. Wis lolos iki wisuda. Sing dongani Gus Bawa celaka. Padahal dongaku ya Allah, ampuni mereka yang ampuni mereka yang mengklaim sebagai orang alim. Tapi kowe amin amin. Jadi orang itu harus fair. Saya itu masih ingat betul. Saya dulu diajarin Mbah Mun itu ilmu hakikat. Beliau masih guyon gini, saya masih ingat. Kiai ono loro, ono kiai NU, ono kiai sing ning NU. Nak kiai yang di NU ya kaya aku bebas jabat NU ta ora tetep kiai pancen alim asli. Cek diangkat ra diangkat ya tetep kiai ya tetep alim. Ono kiai NU, nak ra jabat ya wis ora kiai, berhubung jabat. Kiai. Loh, coba orang alim itu orang yang ya sudah memang lisensinya pangeran. Ya coba, ya sudah seperti itu coba. Misalnya Mbah Sahal enggak rois amlah, wong tetep sepakat alim. Jajal sampean dadi ana rois amlah. Mesti dianggap, wah beli dari mana jadi ini. Mulane misalnya aku suatu saat krungu kabar, Haris ketua MUI. Ini asrat sah. Makanya status hakikat harus kita jaga. Status hakikat harus kita. Misalnya gini, wah ini imam masjid haram, oke secara seremonial dia imam masjid haram kita harus hormat. Tapi tetap kita yakin, sing hakikat dihormati Allah adalah sholatul khosyiin, sholatul mukhlisin. Jangan sampai kamu itu dijebak ilmu seremonial. Ini imam masjid haram, kamu hormati mati-matian. Oke kita hormat karena orang soleh. Tapi tetap di hati kita yang imamuna adalah sholatul mukhlisin. Yang kita ikuti adalah sholatnya orang-orang meskipun dia imam masjid penceng. Sehingga hukumnya Allah itu tidak pernah tergantikan oleh hukum yang dibikin manusia. Jika kita sholat yang pedalaman Purwodadi, Bopati, mbek masjid sing elek, tapi sawai iku min auliya illah mergo kita sholat di masjid yang elit di belum pemerintah, iso wae sholatnya mergo tugas. Tapi kita tidak perlu suudzon seperti itu. Yang penting nggak terjebak seremonial. Ini pesan saya, yang penting tidak terjebak. Jangan karena kamu ma'had aly wis diwisuda terus rasa alim, oh, tak akan maca mahal ya. Apa kalau kamu serius tak tes, yang nggak lulus ujian saya nggak diwisuda, berarti tak kobal. Ayo nak wani ya. Ayo nak wani. Nanti tak matur nek Rozin. Apa deal? Pokoknya ini seremonial Gus, jangan diganggu-gugat. Nggak, supaya orang tuh nggak lupa ilmu hakikat. Itu saja. Saya itu hanya punya kepentingan orang tuh nggak lupa ilmu hakikat. Hakikatnya ulama adalah orang alim yang manfaat di masyarakat, titik. Terus ada proses duniawi, orang tertentu dihormati jadi pengurus NU MUI. Tapi jangan terjebak ini. Kalau terjebak ini ya berarti kamu akan mengatakan semua pengurus pusat lebih alim timbang daerah, ya tidak mesti. Banyak pengurus pusat di Jakarta. Sekarang bisa saja orang alim alamah tapi hanya pengurus lokal. Sama, masjid juga gitu. Banyak masjid-masjid pedalaman mungkin imamnya waliyun min awliyaillah. Tapi beliau ditakdir ngimami masjid kampung. Semuanya mungkin. Kita tetap pakai konstitusinya Allah, inna akramakum indallahi atqakum, harus tetap seperti itu. Loh, betul, saya ini termasuk orang yang dalam hal seperti ini khasyah betul. Saya pernah ketemu seorang profesor terkenal di Jogja. Itu habis itu saya pulang ke kontrakan. Saya pas itu masih punya uang berapa, nyari kiai kampung yang ikhlas. Saya sowan, terus saya kasih hadiah. Terus saya bilang gini kepada Allah, ya Allah, kalau hati saya tadi bangga ketemu profesor, tolong catat hati saya juga bangga ketemu orang soleh yang ikhlas, sehingga saya tidak terjebak duniawi ini. Sampai segitunya saya itu hubungan dengan Allah. Jadi ya sudah seperti itu. Kalau ndak habis, ilmu ikhlas habis. Kalau kita nuruti hukum dunia habis. Nanti lama-lama gini, orang alim adalah orang yang tamat ma'had aly di wisuda. Sementara maca mu'in rawan, takrib rawan, mabadi lho rawan. Mau maca buku terjemahan fikih ngalor ngidul. Sementara sing ra di wisuda kadang bisa baca iqna, baca mu'in. Ya sudah, kita seremonial ya seremonial. Ya, tapi kamu punya kesempatan ya seremonial ya hakikat. Carane tak tes saya namanya. Tak buka mulai sekarang. Tak ben sing lulus sitok. Hari sing lulus ora. Ya tapi seperti ini itu jenenge ngengel-ngengel agama itu tidak baik. Pokoknya tadi makhira Rasulullah bena amro ini illa karo aisarohuma malam yakun isma. Sama rasa tersinggung biasa wae. Tersinggung mau biasa. Nah biasa dapat tenang. Aduh repot. Nah saya itu memang ingin ya. Saya nanti kalau ketemu Allah setiap saat kita mati, aku kepengen nak ketemu Allah aku selamat hati saya. Artinya saya tetap pakai konstitusi sing dingendikano Allah ning Quran ning hadis. Meskipun saya ngakui hukum dunia. Jadi misalnya tadi, kalau ada ketua MUI pusat saya akan hormat karena itu benuman waliul amri, saya pasti hormat. Tapi saya tetap meyakini imam saya adalah wal al-muttaqun. Inna waliyya walladzi nazzalal kitab wa huwa yatawallas sholihin. Artinya pemimpin sejati saya adalah orang sing soleh indallah. Pemimpin sejati saya adalah orang yang takwa indallah. Meskipun secara duniawi pemimpin saya adalah ketua MUI. Tapi saya tetap yakin ini secara duniawi. Saya tidak mau terus hormat saya sampai ukhrawi. Kecuali kebetulan dia juga ketua MUI, ketua wali. Kayaknya yang sertifikat ketua walinya belum ada. Ya tetap mampu kan, tetap ketoro. Supaya hukumnya Allah itu tidak kamu rubah. Aku cuma kurang ajar hukumnya pangeran karena ada orang dibunuh secara pemerintah terus kamu iki gak ketua MUI, iki MUI lokal, iki bisa saja nih alam lebih alim. Nggak boleh seperti itu. Makanya saya tuh hormat betul sama orang-orang soleh yang kumul, yang ya seperti guru-guru kita. Bahasa itu sama orang-orang alim di kampung yang hormat dulu, Kiai Bisri dia hormati kiai alim di kampung. Meskipun beliau kerso direkno pemerintah. Dulu Imam Syafi'i selalu nyari orang namanya Syaiban Ar-Ra'i, itu tukang angon tapi alim alam, sering dicari Imam Syafi'i. Dulu para sahabat nyari Uwais Al-Qarni, padahal orangnya kumul di kampung. Nah, saya adalah ulama yang akan ngomong ini terus meskipun di Jakarta, di mana-mana, di Jogja. Supaya konstitusi Allah itu tidak kalah dengan acara seremonial. Pokoknya kalau kamu nanti di wisuda jadi mahatali, cari orang-orang alim yang seumuran kamu yang bisa baca Mu'in, padahal gak di wisuda. Kamu ngomong, harusnya kamu yang di wisuda bukan saya. Tapi jaketnya tak pakai saya. Atau pilihannya tadi, ya di wisuda ya kamu alim betul. Wah itu alhamdulillah betul. Hamdan kasiran thayyiban betul. Ya di wisuda yang memang bisa baca kita. Wah keren betul. Seremonial untuk hakikate. Kayak untuk bojo lho. Ya untuk bojo ya sakinah mawaddah. Ora mergo ora payu rabi sowan santuke. Repot. Saya betul, saya itu orang yang enggak mau lah terjebak oleh seremonial. Sehingga saya kalau tadi saya ceritakan tadi, saya betul pernah ketemu seorang profesor mungkin sangat terkenal di Indonesia. Saya ketemu di warung makan, beliau butuh saya dalam hal tertentu, saya juga butuh beliau dalam hal tertentu, saling menghormati. Tapi setelah itu sorenya itu saya ketemu sekitar 1:30, sorenya saya nyari, saya bilang ke istri saya, "Dek, saya mau cari kiai-kiai kampung yang ikhlas." Tak cari, saya yang datang. Saya cari, saya datang. Meskipun kiai itu ya hormat sama saya. Saya datang, saya bilang gini, ya Allah, kalau tadi saya ada bangganya ketemu tokoh-tokoh duniawi, tolong catat hati saya juga bangga sama tokoh-tokoh ukhrawi seperti itu. Sehingga saya nanti gak banyak hisab. Makanya saya kemana-mana guyon, aku selama akhirat, serah dunia serah tertarik. Artinya KTP saya sudah akhirat, KTP dunia kan selesai. Apa mana saya ini model saya ini agak sumur 40 seumur hidup. KTP kita semestinya alamat kita kan akhir. Dan kalau kamu bikin alamat akhirat potensinya hanya dua, perumahan surga atau neraka. Ya tinggal kamu pilih mana. Sekali ini hilang itu habis, kita habis. Terutama santri-santri. Sekali santri kajian hanya menghormati orang-orang alim yang populer itu habis. Itu udah watak guru-guru kita. Basal punya teman-teman yang orang banyak ada tahu, Mbah Mun juga gitu, bapak saya juga gitu. Selalu ada orang-orang humul yang dihormati. Meskipun juga hormat orang-orang populer karena ini yang bawa syiah, yang bawa apa? Syiah. Tapi kalau kamu terjebak seremonial, taqabbal wa minna minkum taqabbal. Pokoknya niru Umar sama Uwais itu kan bagus. Umar itu orang top terkenal, Amirul Mukminin. Tapi Umar kan bener-bener Amirul Mukminin dohiran babatina, jubahnya jubah Amirul Mukminin, tapi pikirannya, hatinya bener-bener Amirul Mukminin dunia wa ukhra. Itu saja masih nyari-nyari orang yang murni akhirat, yaitu Uwais. Kayak apa pelajaran yang kita petik dari Sayyidina Umar? Mbah Sahal itu sering nyari kiai-kiai yang humul, termasuk di mbah saya, di pernah Pak di Palik saya. Beliau yang datang, beliau yang nyucup orang itu yang nyucup Mbah Sahal, karena Mbah Sahal memang orang alim alama. Namun juga gitu. Dulu Imam Syafi'i selalu nyari orang namanya Saiban Ar-Rahi. Syekh Abdul Qadir Jilani juga sering nyari guru-gurunya, kayak Ad-Dabbas, guru-gurunya yang gitu. Semuanya begitu. Dan Nabi ketika sugeng yang sempat ngendikan rubba as'asa akhbaro madfu'in bil abwab law aqsama 'ala Allah la abarrahu. Kamu jangan hanya terjebak orang-orang yang populer. Ada orang-orang yang penampilannya as-as akbar, orangnya kayak orang awam, tapi sangat didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini khasnya pesantren harus kita apa aja. Meskipun aja kebablasan, kok ana wong edan tak jujuke nek ana Nabi Khidir. Keterusan ayo. Maksudnya orang alim yang kumpul itu pasti antar orang alim itu kenal. Pasti itu, bukan mungkin, pasti. Karena ada nurnya. Ada apa? Ada nurnya. Ada sandinya. Aku takok carane piye Gus? Alim sik kok aro. Takok kok. Agar alim sik mesti roh itu kan ada sandinya, ada nurnya. Itu tidak mungkin, tidak pasti tak. Cuma saya ini mau ngomong supaya sampean itu nggak terjebak. Makanya tadi bener banget tadi ada kiai NU, ada kiai yang di. Kalau kiai yang di NU itu nggak jabat NU ya tetap. Ya. Coba misalnya Basal Darul Islam, orang terhormat, orang alim bisa ngarang kitab. Ini kan sama dengan Mbah Fadl. Mbah Fadl Darul Islam orang ya hormat karena alim bisa ngarang. Dulu Mbah Mahfud ya gitu. Tidak masalah. Mbah Hamid Pasuruan juga ada orang Islam. Malah orang Islam sing nyucup nambah Mbah Hamid Pasuruan. Ya. Dan saya itu ingin ini terjaga. Konstitusi seperti ini apa? Terjaga. Ya kita ngaku yang hukum syiar karena ini juga kepentingan Islam. Tapi yang ngaku hukum hakim. Supaya clear, jangan sampai Anda terjebak oleh hukum-hukum dunia, jangan sampai. Naudzubillah min dzalik, jangan sampai seperti itu. Buat beliau terus. Nah, makanya nanti setelah diwisuda, yang merasa goblok harus tetap belajar. Yang merasa pinter harus berani dites saya. Kalau lolos ya berarti tamat matali dohiran. Kalau yang nggak alim berarti tamat secara jaket. Ini bukan gojlok, ini motivasi. Jadi memang harus seperti itu supaya serius. Kata Habib Abdul Al-Haddar itu begini, Muhammad bin Abdul Al-Haddar. Suatu saat kelembagaan ilmiah itu ada lembaganya, yaitu jenis Hayatul Ulya, lembaga tertinggi. Dan ini punya otoritas menentukan halal haram. Terus kata beliau, orang alim kultural harus lebih kuat ketimbang ini. Kalau tidak habis, agama habis. Contoh gampang misalnya KHI ya, kompilasi hukum Islam. Misalnya begini, saya jadi hakim agama. Memutuskan seorang cerai itu kan setelah keluar surat merah, surat cerai. Tapi kalau kita secara fikih, asal lafadz itu shorihut tolak, ya, asal mentalak dengan lafadz shorihut tolak, maka hasolat tolak tawakoat. Nah, nggak ada daerah sebaik Pantura dan semua daerah yang dijaga ulama. Daerah yang dijaga ulama itu begini, misalnya Zaid mentalak istrinya secara shorihut tolak, maka wakoat tolak. Sehingga meskipun belum diputuskan oleh pengadilan ada surat merah, sudah tidak jima, tidak kumpul serumah, sudah sesuai aturan tolak bahwa ini sudah orang lah, karena dijaga oleh ulama. Tapi kalau di kota karena tidak ada ulama, itu nyon sewu. Kalau yang lanang mati kok warisannya banyak, itu ya tetap minta warisan. Kita kan masih suami istri. Pensiun juga gitu, kita kan masih suami. Dan banyak yang masih serumah, alasannya kita masih suami. Karena hanya bergantung hukum formal. Kalau belum ada surat merah, namanya belum cerai. Tapi barokahnya kita ngikuti beberapa orang alim, termasuk ngikuti tadi Habib Muhammad bin Abdul Haddar, kata beliau, Hayatul Ulya silahkan tetap, negara silahkan tetap bikin hukum KHI. Karena negara butuh standar. Standar resmi tolak pakai surat merah. Tapi ulama harus terus ngomong fikih secara hakikat. Hakikat tolak adalah apa? Seorang suami melafadzkan shorihut tolak. Nah, daerah kayak Rembang, kayak Kajen itu aman. Artinya aman tadi. Artinya aman tadi. Suami istri karena sudah tolak ya tidak serumah. Cuma orang lain kalau mau menikahi perempuan ini nunggu surat merah karena cari aman dunia akhirat. Kan enak, sama enaknya itu. Jangan sampai kita kayak orang-orang yang nggak tahu fikih, asal belum surat merah turun masih serumah, masih saling maris, masih itu ngeri kalau seperti itu. Karena saya pernah ditanya di kota itu sampai saya nangis. Ada seorang pensiunan janda polisi, sebenarnya sudah cerai lama dan idahnya habis. Tadi ya saya bilang maksudnya yang karuan sampai idahnya habis. Itu karena belum tercatat di pengadilan kalau dia apa? Cerai. Nah, aturan pensiun dalam polisi itu kan dikasihkan istrinya, ya tetap dapat pensiun. Dan ketika nyuwun sewu diingatkan sama teman-teman, kamu ini sudah dicerai secara agama kok masih dapat pensiunan? Kan saya belum dapat surat cerai. Tapi kalau di daerah Rembang, Kajen nggak kebayang seperti itu. Artinya merasa risih mendapat pensiunan dari orang yang sudah benar-benar orang lain, meskipun belum surat apa? Nih. Nah, saya berharap, makanya kenapa saya nerangkan seremonial tadi, jangan sampai hukumnya Allah ini kalah sama hukum seremonial. Meskipun kita hormati, karena kita hidup di dunia butuh pemerintah. Saya sangat hormat sama hukum pemerintah, sangat-sangat hormat. Tapi tadi hukumnya Allah jangan di, jalan bareng bisa kok. Ya tadi jalan bareng kayak orang Rembang, orang Aceh kan gitu semua kan. Enggak, tonggo-tonggo ini sampean sing anut kiai kan gitu semua kan. Kalau cerai ya tetap enggak seru. Enggak seru. Mas soal proses pengadilan ya biar proses negara tetap diurus, tapi sudah ada jima, enggak kumpul serumah, enggak. Enak kan kalau seperti itu kan? Agama ya seneng, negara juga seneng. Jangan terus wah negara hukum tohut, enggak usah didengerin. Oh, teroris warna. Kita dengerin, sudah kita dengerin nggak masalah. Lalu hukum ini kan nggak saling bertabrakan kan? Kan nggak masalah kan? Ya sama seperti Anda, negara ngakui Anda Ma'had Aly S1. Ya sudah, negara ngaku S1, cukup lah gue mulang TK, TPQ, cukup lah. Tapi tetap Anda sadar, aku ra duwe otoritas fatwa dalam masail muskilat. Karena ngajiku ora khatam. Sehingga kira ngomong takok, sing wis anane, ana cah wedok ape kawin. Bapake jadab. Jadab ku mlebu majnun apa mukhtalun nadhar. Kowe ora usah jawab, ilmumu ora cukup jelas, yakin ora cukup. Mesti langsung ngeling aku, takok Gus Bae kok repot. Meskipun kowe sarjana ma'had. Lu saya pernah harus ditanya, "Is Ustaz sama Haris. Wong Jogja." Ana cah wedok ape kawin. Bapak iku jadab. Jadab ya orang soleh. Yang ketakoki Pak, kula badhe nikah nyuwun restune. Dijawabe lana amaluna walakum amalukum. Waduh, jenenge kiai jadab. Nah, iskalnya begini, nak karuan edan kan nganggo mlebu takbir edan. Mukhtalun nadzar karuan takbir mukhtarun nadzar. Iki kiai iku mbok arani majnun kan yo ora wani sing ngukumi. Nak ning fikih kan karuan, kalau wali akrab majnun pindahnya kemana kan jelas. Masalah iki nyakang jadab. Mulane aku berharap Haris sampean udah jadab, ngel-ngelo ahli fikih. Karena di khazanah hanya ada majnun sama mukhtalun nadzar. Repot. Lah lucunya gini, naib setempat itu dibilang, wah ini kategorinya itu majnun. Oh, santrinya ra trimo, kuwi iso mulang mungkin. Repot kalau seperti itu. Lalu intikolnya wali ke mana ketika punya watak atau sifat seperti itu? Makanya kan mikir takbir majnun sama mukhtalun nadzar itu menurut saya bagus mukhtalun nadzar. Karena nglebokno wong jadab ning majnun itu kaya berat. Tapi nak nglebokno ning orang yang nadzar. Dadi ngene, au mukhtalun nadzarin walau fi amrin dunya wiya. Akhirnya tanya saya, nelpon saya, Gus jadab itu mlebu takbir. Dia yang tanya ya agak alim, ya sama Haris itu ya agak alim, agak enggak, pokoknya ya maksudnya alim di depan sampean, ya alim di depan dunia kan ada alim. Makanya Pak Haris tetap alim, tapi coro sampean, coro gurunya, ya sama lah semua orang mesti begitu. Masih sahabat alim lah, ngarepe Kanjeng Nabi wis kacilek kabeh. Kayak kowe ning kampungmu ya alim. Mondok ning Kajen piro 10 tahun, tamat apa Ma'had Aly, ayo kurang opo. Terus jakete dienggo ngalor ngidul lah. Aman apa? Aman. Jadi memang saya setuju sama saran tadi ya. Ketika negara punya hukum, kita tetap mentradisikan hukum. Kayak penyembelian itu kan bagus di Indonesia. Sampai orang paling fasik sekalipun itu akan menciri buruk kalau warung itu pakai ayam tiren. Makanya saya heran sama Wali Songo itu keramatnya. Wong karuan rasolat, nyun sewu biasane tombok, biasane minum. Kok kalau disuguhi ayam tiren tidak sembelian nggak mau. Berarti apa ya? Menyembelih secara benar itu sudah menjadi adatul Indonesia, bukan adatul solihin, bahkan adat orang itu yang namanya membumikan Islam. Bahkan wong rasolat wae nggak nyaman kalau makan ayam. Kayak apa suksesnya wali-wali? Begitu juga wong rasolat penggaweane tombok upyuh. Iku nak anak wedoke kawin iku ora lega nek ditekani kiai. Lho ini contoh suksesnya wali. Ini yang namanya membumikan Islam ya seperti ini. Sampai orang fasik saja berkebutuhan benar. Wong ra tau salat, anake ra salat, nak bapake mati, bae mati tetep ngundang kiai kon nyolati ala Islam. Kayak apa Indonesia barokahnya? Fusakuhum, tolikuhum itu semua ingin secara Islam. Maka tradisi ini jangan dilawan dengan kita menjadi ekstrim terus wong awam kafir, wong awam fasik. Tidak usah seperti itu. Kita ini masih baik. Ngalami kondisi bahkan orang fasik saja menunggu kiai dalam mengawinkan anaknya, menguburkan jenazah keluar. Kayak apa baiknya Indonesia? Karena apa? Mereka tahu konstitusinya ulama ini a'la wa a'la, lebih tinggi kayak tadi. Kayak apa Indonesia? Jajal fasik-fasik sing nasional lah. Adek kawin tekani naib tok, kiai ini ra teko, gak lega. Wes koyo urung kawin. Lho itu bagus lah adat itu. Makanya menurut saya kiai ini harus datang, kalau nggak ada udzur harus datang. Karena sekali kiai ini tidak datang dan mereka menciptakan tradisi itu kita nanti nyusulinya lebih kesulitan. Jadi makanya harus mikir, ben pantas dadi mahatali. Iki ngamuk yakin ngamuk ora-ora iki. Mulane kaya jar arep aku teko, pokoke anut takdir. Ya diundang. Aku nak ati lega teko, ora lega ya ora teko, repot. Tapi nak kowe alim tenan, enggak aku roh kabar, mesti ana alamate. Kowe diweni ketemu sapa. Kowe tetep ana alamat. Kan gak mungkin. Ana wong alim ora direaksi langit itu gak mungkin. Karena wong alim ku pathok ibu mesti direaksi langit. Ono sinyal baru. Karena orang alim itu nuru, apa? Orang alim itu nuru. Pasti ada sinyal. Ya bon kelap-kelip berarti. Mohon kula terusno. Ya kata Imam Nawawi gimana? Jika ada lafadz saya berbeda dengan lafadz muharrar tentang wiridan-wiridan itu, maka pilihlah lafadz yang saya pilih. Fa inni haqqaqtuhu min kutubil hadis al-mu'tamad. Waqat uqadimulan kadang bisa ingsun ba'da masailil fasli ing sebagian masalah fasal li munasabatin krana munasabah persesuaian awif kisorin utawa krana ngringkes. Warubama qadam tulan kadang dhisik ingsun faslan ing fasal li munasabati krana munasabah katadimi fasli takhiri kaya dhisikno fasal takhir fi jazai soidi ing dalem walese mateni hewan soet ala napa niku faslil fawat ing atase pasal fawatil haji bil iksor. Maksudnya itu kan ya sampean tahu kan ada jazak takhir, ada jazak tartib kayak di bab apa jazaus saidi. Wa arjulan arep-arep ingsun intama lamun dadi sempurna apa hadal mukhsar tasaru ikilah kitab mukhtasar. Terus dawuh Imam Mahali wa qatama lan nyatane ya sempurna apa mukhtasar walillahil hamdu. Ayakuna ento ana apa hadal mukhtasar fi makna syarhi ing dalem maknane syarah sefungsi sarah lil muharrari kedua kita muharrar. Ini persis dawuh Mbah Zubair. Ceritane Mbah Sahal, ceritane Pak D kula, nak Mbah Zubair mulang ngendikan ngene. Takriranku iku wis padha mek sarah. Takriranku wis padha mek napa? Sarah. Sehingga ketika Mbah Zubair nakriri itu ditiru Mbah Sahal. Hanya beliau selain sudah alim punya kemampuan apa? Nakriri. Karena semua ulama dulu takrir itu bimakna syarhi apa? Takrir itu fi maknas syarhi. Jadi takriran tapi akhirnya fi maknas syarhi. Makanya saya kemarin alhamdulillah saya itu lama sekali ngaji kitabnya Habib Umar. Saya kan punya beberapa kitabnya orang sekarang. Kitabnya Kubrul Yakininya Said Romdan Al-Budi. Dulu saya pernah tak ulangkan Pak Haris. Ya Pak Haris ya. Itu kitabnya Said Romdan Al-Budi. Saya juga punya catatannya. Terus kitabnya Mbah Mun, terus kitabnya Habib Umar bin Hafid. Sehingga ketika saya minta ijazah itu senang sekali karena beliau sempat baca beberapa takriran saya. Beliau tahu betul kalau itu saya baca dan saya takriri. Sehingga senang sekali. Ora gaya-gayanan nggo kitab di ijazah kampungan. Wah apa-apaanan. Ya malah isini-sini wong nggo kitab jebule judule ora roh. Isine apa kitabku? Isini-sini wong to. Kitab itu lama tak pelajari, tak ajarkan, tak takriri. Sehingga saya minta itu tanya, ya Habib, inna hadal manhaj lazam dulu apa mudata zamanin gak ada. Beliau senang sekali. Saya dengan Basal ya gitu. Ketika Kubela wafati saya sering ketemu dan karena saya termasuk ikut tim yang menerbitkan ulang kitabnya beliau yang di Sarang. Sebenarnya karangannya Mbah Zubair, tapi dulu di antara yang diminta tas saya itu Basal. Namanya Al-Qolaid Al-Uluwiyah. Sekarang jadi muqarrar di MGS. Itu dulu berserakan tulisan tangan. Terus Mbah Mun memerintahkan supaya dikumpulkan. Itu naskah-naskahnya Mbah Zubair sama Mbah Sahal. Jadi dan saya pelajari terus saya ketemu beliau di sini, beliau seneng. Jadi ngaji itu juga gaya-gayaan. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik itu setelah hafal Muwatta faham baru datang ke Madinah. Terus ya Syekh idzan li an ukri alaikal Muwatta. Izinkan saya an ukri alaikal Muwatta. Saya mau baca Muwatta. Imam Malik sempat nanya, "Kono ambek ustaz?" Karena Imam Syafi'i itu masih kecil umur 14 tahun. Jadi dulu ngaji sama ustaz. Imam Syafi'i enggak, saya mau yang ngaji sama jenengan. Karena dia pede Imam Malik. Ya sudah baca. Baca itu qara'ahu hifdzan, dia hafal dan faham. Terus ditanya, "Mimman anta?" Fatan min Quraisyin, seorang Quraisy. Terus Imam Malik, "Innalaka lasa'nan, suatu saat kamu jadi orang besar. Fala tudfi nura ilmika bil maksiyah, maka kamu jangan matikan nur kamu dengan maksiat." Nggak kayak gini, baca mahali halamannya kadang roh innalillahi wa inna ilaihi. Toko adu-adu ke sepeda motor, halamannya piro? Sesuk takok meneh, sesuk takok meneh. Gayane ninggal bojo ngaji jebule. Nak halamane ora roh apa meneh isine dul-dul. Oh, ngaji kok ngono wis. Nak tuku rokok wae roh perkembangane harga. Bareng ngaji, halamane wae gak. Amit amit. Cara aku ra entuk wasiat kok guru-guruku nyabari santri tak usir yakin. Ana wong ning majelis ngaji cek takok halaman wis. Urusan dunia, perkembangan rokok harganya, bahkan jumlah iki toko larang itu murah. Kadek sak repes ya roh. Bareng takok kitab halamane. Ora, innalillahi. Nah, aku ora entuk wasiat kok nyabari santri tak usir kabeh yakin. Nanti kekuasaan tak penjara ra tak usir. Ya karena tadi dulu itu sampai segitunya. Jadi Imam Syafi'i datang ke Imam Malik itu posisinya sudah hafal Muwatta. Loh, betul ini tahadus bin Imam. Saya itu saking senengnya Mbah Mun, ini betul ini tahadus bin Imam. Semua kitab itu pernah diiktikafkan di mimbar Rasulullah SAW, di mimbar Rasulullah. Termasuk Ihya, termasuk Takrib. Saya masih ingat betul Mbah Mun kalau cerita Takrib, saya masih di sarang ketika kelas 2 Sanawi. Kitab Takrib itu dibawa di makamnya Rasulullah dan beliau ngarang, dan beliau sampai ngendikan idza nadaitumuni fala taqulu ya syekh walakin qulu ya kannasa qabli Rasulillah. Kalau kamu manggil saya jangan panggil syekh, tapi panggillah tukang sapunya kuburannya Rasul. Karena dulu belum ada aturan lah, istilahnya belum belum negara. Jadi dia niarakan kitab Takrib itu sambil nyapu. Ihya juga gitu. Bukhari ya dikarang di Ar-Raudhatus Syarifah. Jika ketika saya mau haji, ini cerita karena Mbah Mun sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil a'la saat itu. Kitabnya beliau itu tak bawa, Al-Ulama Al-Mujaddidun itu tak sinaoni, tak takriri, tak bawa. Pikiran saya supaya kitab ini tambah barokah, setidaknya untuk saya. Sampai saya sholat di rodo tak bawa, tak sinaoni di depan rodo. Sampai hari ketiga. Itu delalah saya hari ketiga itu keluar dari hotel itu nabrak Mbah Mun. Jadi Mbah Mun keluar dari mobil GMC sama santri. Saya keluar dari hotel tabrak. Padahal tidak janjian. Kan nggak mungkin wa-anan kiai. Mbah Mun lihat saya, lho Bah, gitu. Ingat ya, terus saya akhirnya derek beliau. Itu sampai hari ketiga ketemu Mbah Mun, saya belum cerita kalau bawa kitabnya. Saking saya inginnya ikhlas. Saya tidak ingin amal seperti ini Mbah Mun tahu. Saking saya ingin jaga ikhlas. Padahal Mbah Mun sering sama saya sholat di rodo, sholat itu sering. Bareng hari ketiga dari ketemu Mbah Mun, berarti hari keenam saya mengitikafkan kitab itu, kira-kira seperti itu. Lama-lama Mbah Mun itu dekat mimbarnya Rasulullah itu gak mau pulang. Hak, gak usah mulai hotel, nang kene wae aku. Lama sekali. Akhirnya saya tidak kuat, spontan, tapi saya tidak ingin pamer spontan. Ya, saya bawa kitab jenengan. Itu Mbah Mun mulai agak nangis. Loh, kok iso? Akhirnya beliau baca, wis mbok sinaoni sampun. Sing mbok takokno ndi, terus saya cerita sekian masail. Mbah Mun haru. Beliau wis ngaji ning kene Mbah. Akhirnya ngaji sama beliau di depan raudhah. Jadi mungkin saya adalah awalu talamidihi atau mungkin satu-satunya murid yang pernah ngaji beliau di depan mimbar Rasulullah. Jadi kitabnya beliau. Karena saya nggak ingin masak, saya tidak pernah nirakati kitab guru saya. Beliau sempat tanya, kenapa kok nirakati kitab guru? Nanti anak cucu saya itu tidak menangi jenengan, supaya mereka tetap istinaf jenengan karena jenengan ngarang kitab. Dan saya ingin kitab ini abadi sampai anak cucu saya. Sudah berdoa untuk saya. Jadi semua ulama dulu yang namanya minta ijazah itu sinau dulu. Saya ini orang tuku kitab nang toko, kadang orang tuku kitab. Maupun anak krungu kabar kok ono fotokopi gratis. Muat ana amit amit tenan zaman akhir. Aduh. Aku gak eling sampean titipane Rasulullah mergo umat ya. Penjara banget. Ora ono ulama dhisik kelakuane ngono iku ora ono. Yo tak baleni ora ono ulama dhisik kelakuane ngono iku. Saya dengan Habib Umar sampai dihormati gitu ya memang barokahnya saya ngitmai kitab itu lama. Dan ikhlas saya ngitmai ini karangannya seorang alim, itroti Rasulillah tak belajar, tak takriri. Dan saya tidak pernah, nyuwun sewu nggak pernah kepengin harus diakui beliau itu enggak. Karena menurut saya diakui nggak diakui pasti Allah mengakui. Tapi Allah ternyata membuat bonus, ditetir ketemu beliau. Dan saya senang sekali itu tak anggap bonusnya pengen. Tapi tetap saya lebih bangga karena khidmahnya. Karena apa? Khidmah, bisa mengkhidmati kitab beliau yang begitu barokah. Kitabnya Said Muhammad juga gitu. Semua kitab orang modern tak baca. Karena takut saya kalau saya baca kitab-kitab orang dulu tok inqitok nasab, apa inqitok nasab. Kan kita yang ditakdir ketemu kan sama Mbah Mun, sama Mbah Sahal, sama Habib Umar. Kamu tidak bisa mentang-mentang orang dulu lebih hebat timbang Mbah Sahal, timbang Mbah Mun. Tapi kamu tahu orang dulu lewat siapa kalau tidak lewat orang sekarang. Makanya kamu mau tidak mau harus nyebut sanad haddatsani Pak Haris. Nggak boleh langsung haddatsani Gus Baha. Nggak, saya tidak mau. Harus haddatsani Pak Haris, semua haddatsani Gus Baha, harus begitu. Itu satu-satunya cara saya bela Pak Haris. Meskipun sekarang sudah sah dibuang karena kamu ketemu saya langsung. Tapi membuang guru itu tidak sopan. Ya, yang atali harus itu ya haddatsani Pak Haris, baru haddatsani Pak. Sudah gitu aja. Itu satu-satunya cara bila saya bilang Pak Haris, supaya kamu tidak sombong. Jangan kayak orang Indonesia, mosok Jurumiyah sanate Yasin bin Isa Al-Fadani. Oh, apa? Saya kemarin cerita gitu di Jawa Timur. Mbok yo dikira-kira mosok Yasin bin Isa Al-Fadani maca Mabadi. Kalau bahasa hal kan pantes ngaji Yasin bin Isa Al-Fadani kitab-kitab gede pantes. Saiki kiai Indonesia iku di guru Mabadi, gurune iku dadi tukang ojek. Guru zaman yang pondok boyong dadi tukang. Bareng dekne dadi kiai gede akhirnya semua sanad ke Yasin bin Isa termasuk Jurumiyah, Mabadi. Pertanyaan kita, mosok Yasin tau ngorek Mabadi? Mbok sing sopan sithik. Hanya karena malu pakai sanad orang yang sekarang jadi tukang ojek. Cara seperti itu nggak boleh. Kamu harus tetap saja nulis Pak Haris. Siap. Ikhlaskan. Loh, kula sering dikelui guru-guru. Saya punya teman guru di Banyuwangi. Nak muni ngono, Gus, kula pun mati, Gus, wis mati. Gara-gara tadi. Misalnya ustadz itu namanya Yazid misalnya atau Hasan. Muridnya dia yang di Banyuwangi karena ditakdir bisa baca takdir, akhirnya mondok sarang. Dulu kan saya punya guru Hasan, punya guru Mbah Mun. Bareng mondok sarang, wis Hasan wis ora tau dibakas. Ngajine sapa Mbah Mun. Padahal Mbah Mun sempat ngaji wong cek kelas sanawi. Lah iku nyun sewu Mbah Mun akhirnya wafat kan belum sempat ngaji Mbah Mun. Tetap saja nganggo status murid Mbah Mun. Guru ning kampung wis ilang. Iku nak mati Gus kula ora bakal difatihai. Nah, adat-adat keangkuhan seperti itu nggak boleh. Menurut saya kita harus menyebut guru besar saya memang Mbah Mun. Tapi saya pernah ngaji sama Pak Hasan, Pak Qurtubi, Pak Yazid, Pak Parto, Parno, pokoknya ya disebut saja nggak. Saat saya Yasin, toh, masuk sanad Jurumiyah kok saya Yasin, sanad Mabadi. Pertanyaan kita kapan saya Yasin ngorek Jurumiyah, ngorek Mabadi? Masuk saya Yasin Zaitun kok imun. Mau dikira-kira. Loh, saya punya sanad Yasin Ibnu Farid. Saya juga punya sanadnya Mbah Mun, An-Nafal Miskiyah. Saya punya sanadnya Said Ahmad pernah dijazai. Tapi saya tetap pakai sanad nazil. Maksudnya sanad nazil kalau saya ingin ke Said Muhammad ya lewat Gus Subab atau lewat putra-putra Mbah Mun yang lain. Jangan karena di musim haji kamu ketemu Syekh Ali Asobuni atau langsung ke sana. Kapan dia ngaji tenanan? Maksudnya wong iku mikir gitu, sing pantes lah. Jadi sanadnya sanad itu harus mulazamah, bukan sekedar ketemu doang. Kalau mulazamah instan caranya ya kitab itu pelajari dulu secara lama dan paham. Kayak Imam Syafi'i ketemu Imam pelajari wafal ketemu, wah keren. Kayak saya ketemu Said Umar kan sudah saya pelajari, saya tabaruk lama, saya dapat barokah dari kitab itu, ditakdir ketemu. Habib Umar ya senang karena kelihatan apa dihormati kan. Makanya ijazah beliau itu kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'ani. Karena beliau tahu kalau saya paham, karena ada tulisan beliau sempat baca beberapa takdiran. Dan terus kitabnya anyar, terus ngono jeneng nih. Ditakoi. Mahamalakum ala hadal kitab. Mal manhaj allati kitabata. Itu takoi. Manhaj apa yang kamu ikuti dari kitab saya? Terus kira iso ngomong, ora dagelan. Mbok itu kira-kira ketemu wong alim itu dikira-kira. Saya itu betul, saya itu bangga sekali, syukur sekali pernah nirakati kitabnya Mbah Mun di Raudhah. Semua kitab pernah ditirakati di Raudhah, termasuk Imam Syatibi. Imam Syatibi keramat dadi wali ngono iku Nazmi Syatibi itu dienggo tawaf 1000 kali. Dan beliau minta supaya ilmunya barokah. Maka tidak ada orang belajar qiraah sab'ah kecuali mintori Syatibi. Fasyatibi fil qiraati sab'ah kan Nawawi fil fiqh. Enggak ada orang tahu qiraat sab'ah tanpa lewat Imam Syatibi. Termasuk Mbak Arwani sekalipun bisa nulis Faidul Barokat ya berdasar nazomannya Imam Syatibi. Sama kita tahu fikih berdasar Imam Nawawi meskipun fikihnya Imam Syatibi. Karena ditirakati. Nah kalau kamu ora kenal Said Umar terus ini, misalnya saya kata mal manhaj alladzi tabata, mal manhaj alladzi ajibta min kitabi. Terus kowe ora roh. Manhaj nopo? Parah meneh nek judule kowe ora apal. Kowe wong di akhlak sithik. Awas kena, sowan aku tamat mata alikus ngono ijazah mbakmu. Wah, gak bisa, saya tidak bisa. Meskipun saya baik sama jenengan kalau bab itu udah. Saya tetap profesional, disiplin. Oh, mbok rayu, tapi tak usir. Karena semua itu ada aturan. Semua itu ada apa? Aturan. Makanya dukain wa firsin wasibarin wa bulghotin wa irsal di ustadin wa tuli. Coba kamu ketemu saya Yasin pirang detik, kok ujuk-ujuk semua kitab kamu tulis zaman piye aja hukum terus kowe bengok qobilna. Ya mosok ilmu kok mau modal qobilna. Tulis zamaninya di mana? Itu kan ukurannya detik. Gue mikir. Meskipun kita tasyarruf tahu liqo sama beliau yang merasa nikmat lah ketemu orang alim, melihat wajahnya. Tapi kalau sanad tetap pakai guru mulazamah, apa guru seperti saya ya tetap pakai Mbah Mun, bapak saya, guru-guru saya di Kudus termasuk Mbah Nur sama siapa-siapa di Damaran. Ya seperti itu tetap kita. Makanya guru utama saya tetap Mbah Mun, bapak, karena saya mulazamah lama. Saya dididik banyak ilmu oleh bapak, terutama masalah hakikat, masalah Quran, masalah hidup. Pak Haris tak ulang 2 tahun selain sering ngaji saya. Mbok nganti saiki jojo ngaji. Mbok kapan pinter ya? Menawa wis pinter tapi tawaduk tadi. Tapi kalau ini sudah pinter. Sudah pinter. Sering takon maca ya tadi salahnya agak sampai 1%. Sudah pinter. Mungkin dia hanya menunjukkan kemanusiaannya pura-pura apa? Yang bebo salah. Wa arju intamma wa qattama walil hamdu ayakuna fi ma'na sarhil mukharrab. Fa ini mongko sak temene ingsun lagi pura buat ingsun askus gitu tegese ora gugur ingsun min minal mukharrar syai'an perkara minal ahkam sing perkara hukum aslan babar bisa. Karena saya tidak pernah menggugurkan satu pun dari hukum yang ada di mukhar wala minal khilaf. Lan aku ora tau gugurno khilaf walau kana wahiyan. Senajan to khilaf iku wahiyan, dhaif. Dhaifan tegese apes jiddan kelan banget. Majazan Khalid dadi majaz anis sakit sange khilaf sing gugur. Maksudnya gini, saya jaga amanat ilmiah. Kata Imam Nawawi apa? Saya jaga amanat ilmiah. Karena saya dikatakan pengutip kitab Muharrar, maka kitab yang ada di Muharrar apapun hukum itu saya tulis. Bahkan khilaf yang khilaf murahan sekalipun, khilaf yang sebetulnya wahian tidak kepakai sekalipun, tetap saya kutip. Kalau tidak saya kutip, saya namanya khianat secara ilmiah. Kayak apa disiplinnya Imam Nawawi? Kata beliau, saya tidak menggugurkan apapun wala minal khilafi walau kana wahiyan dhaifan jiddan. Harusnya kan kalau beliau pakai sentimen, oh ini khilaf ramutu buang, ini pendapat dak mutu buang. Tapi enggak, Imam Nawawi tidak seperti itu. Tetap diceritakan. Meskipun beliau enggak sependapat. Nah, itu bagus, orang dulu ya disiplin. Ma'ama sertane perkara ati tegese nekano isim bijami lan sakabehane perkara istamala kang mengko apa muharrar ali ngatasé ma masukan kali den bareng lebih lan perkara asar tu kang gawe isyarat isin ilma menanafai sing pira-pira barang sing apik al mutaqaddimati kang wis dhisik walam kula salat. Al-Fatihah.